Yo yo yo. Bapak Jai
Ye ye ye. Yo yo yo. Nuwun. Dumateng para Sutrisno budaya Jawa seni reog saking Ponorogo dumateng ingkang minulya para bapak-bapak ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Tangguh Rajan Padang umumipun sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian kesenian tradisi Jawa Wetan Gebyar Reog Setia Kawan saking dusun Kali Pepe Bapak Jai dalu menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan Rio Audio Sound System saking dusun Meraan kagunganipun Bapak Haryo artis kolaborasi serangan DM Audio Sound System sesarengan artis production multimedia video shooting saking dusun Dawan Lor Sukodono kagunganipun Mas Eko lalu menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tanggap Bapak Amir Ibu Amir sekeluarga kami margya utawi menghibur kehadiran para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh bos pundi Gebyar Reog Setia Kawan ing dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani Sumongo Mama barang miarsa yo kakung mewah putih putri Ponorogo Bapak Jai Bebe Bapak Jai
pambukane pagelaran reok setia awan beber kloso buka pernilan keliru nggih beber sejarah ing bumi Pertiwi negara Republik Indonesia ing tempat tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia ingkang angka pertama nggih Bapak Insinyur Soekarno anyipta dasari negara Pancasila alambang Sang Manuk Garuda ya Sang Raja Wali sing gagah perkasa gleber-gleber Sang Manuk Garuda saweteng dalemipun Bapak Amir Ibu Amir sakeluarga Presiden Soekarno anyipta dasari negara Pancasila Sang Manuk Garuda
Sumangga nggih dumateng Bapak Amir nggih sesarengan Ibu Amir putra waya panjenengan nggih utawi ponak-ponake panjenengan nggih kula aturi numpak samanuk Garuda lambange negara kita Republik Indonesia. Yo Yo. Halo Perjuangan batang berlima kabeh rakyat pada aja sampai mandek dalam Indonesia tanah kang subur urip rakyat padha makmur rasa tangan tangan Indonesia saiki wis aman.
lengsare sang manuk Garuda tanpa tapa para rawuh panjenengan kula aturi mirsani muncule titisane sang Bathara Wisnu ya sang Prabu Rama Wijaya ya Raden Bayu ya sang Anoman si Ketek Putih sesarengan para Wadyabala saka Guwa Kiskandha Prabu Sugriwa si Ketek Kuning lan Prabu Subali si Ketek Ireng jamane dapyak lampaira sowan teng dalemipun Bapak Amir Ibu Amir sakeluarga Anoman si Ketek Putih dutane sang Prabu Rama Wijaya menyang negara Alengka Diraja gawe goleki Gustine sang ayu Dewi Warasita sing ditolong marang Prabu Dasa Muka
ceritane wayang Ramayana ning negara ngalengkati raja Ratu Rawana raja Nyai Geger nyolong Dewi Sinta Pati wangan oman ora wedi geti so cocok ila telah ngalengkati yo tapi yo pada pati ama gede pada tati atas semoga dikiri-kiri iyo ya yo iya lali lalu iyo iya yo kuku sedupa ku melung melung kembang manur kandane arum tang mangayat ayatan gegere Soralaya muncule Sang Prabu Singabarong agawe gara-gara langsare para wadyabala
Wadyabala ya sang Anoman si kethek putih. Para rawuh panjenengan kula aturi mirsani muncule Sang Prabu Singobara sing depani alas Purwa Kadipaten Praja Ponorogo. Prabu Singobara sakti mandraguna nanging ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane. Prabu Singobara awake menungsa sirai singa utawa macan gandrung-gandrung marang Dewi saka langit. Titisane widodari saka kayangan Surgaluka netes dados putri saka Kadipaten Praja Kadiri. Sang Prabu Singobara utus Wadyabala agawe lamar Dewi saka langit. Ceritane nggih amung cerita nggih. Amargi Prabu Singobara ora padha karo menungsa sejatine. Prabu Singobara awake menungsa sirai singa utawa macan. Lamarane Prabu Singobara ora ditampa marang Dewi saka langit. Dewi saka langit Dawa ketimpialan Kakang. kowe gawe murkane Prabu Singobara sakti mandraguna. Kok kowe ora gelem tak pek garwa Dewi saka langit. Dene ngacangatan Kakang. Kowe wani nolak lamarane Prabu Singobara. Sik kurang kaya apa Prabu Singobara Dewi saka langit. Kirang ganteng ngoten Kakang. Gojleng iblis laknat ya jejogetan ya dunyaku ya bandaku Dewi saka langit. Iji kula Kakang. Joko negaramu lek ora dijogo tak obrak-abrik negaramu, tak gawe banjir getih. Ayo minggir, ayo. Wiwiku tarung gegerno jagat. Langite katon kelap-kelap katon.
bune oke kepotongan pating sopo biar ono lindu sadena pipitu gegerno jagat jagat yo Singobarong Sakti Mandraguna yo Sang Singobarong Sakti Mandraguna yo Semoga dumateng Bapak Amir nggih, sasarangan Ibu Amir nggih, putra waya panjenengan utawi ponak-ponakane panjenengan nggih, kula aturi numpak Sang Prabu
Singobara nggih. Sesarengan para Wadyabala nggih. Niku wonten Anoman Sikethek Putih nggih. Kalian disukani gending-gending Mama. Disukani gending Madiun Ngawi dados Ayo yo. Terminang Madiun Ngawi rendelanku ora bakalan aku ngelaleki biyen aku duwe pacar anake patukinan bakul pacar anane pinggir perapatan terminal Madiun Ngawi kenanganmu ora bakalan aku ngalaleki biyen jaman resepono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu ye. Ayo pajake karo digoyaken nggih tidak mantuk nggih. yen aku kangen karo sliramu sawang-sawang ketemu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu sawang-sawang ketemu ning dompetku apa kowe ra krasa tapaten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tapaten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku terminal Madiun Ngawi gentelanku ora bakal
jeneng muni yen aku kangen kangen karo sliramu tak kawangan yen aku kangen kangen karo sliramu tak kalah waktu muni dompetku Yo. apa kowe ra krasa tapate pendina ra bakal ilang foto muni dompetku apa kowe ra krasa tapate pendina ra bakal ilang jenengmu ning atiku Prabu Singobara mari ditumpai kemanten nggih ala ditumpai ponak-ponake Bapak Amir iki wis riwayatine Prabu Singobara jaluk mangan tapi sejatine Prabu Singobara ora gelem mangan sego purune yatra Bapak Amir ayo oleh ana Bapak Amir jaluk omangan Prabu Singobara ayo Mas Farhan Prabu Singobara keluwen ayo ayo nambah nuwun Bapak Amir ayo niku sesarengan bae niku oke ayo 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 aduh nambah nuwun Bapak Amir tapi sejatine Prabu Singobara durung tusa lek ana arek cilik kliweraning dalan Utalan Malang Prabu Singobara tapi sejatine Prabu Singobara urung wareg ayo oleh ana sing rada gedean ayo Wahyu Utalan Malang Prabu Singobara
tolong, aduh, tolong, lontong, aduh, hei, lontong, hei, ho, hei, ho, hei, cho, satu, dua, tiga, empat, siji, loro, telu, papat, sitok, dua, telu, empat. Ayo enak sing putih lemes. Langsare para wadyabala nggih Sang Anoman si kethek putih sesarengan Sang Prabu Singabarong pambukaning pagelaran nggih pagelaran saklajengipun nggih niki wonten kreasi terbaru nggih saking keluarga besar Reok Setiakawan nggih ngersakake tari topeng ireng Boyolali nggih sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani yo. Bareng-bareng ngaguri budaya Jawi topeng ireng Boyolali kita senilan budaya nyuwun ngolan pamuji nyuwun ngolan pamuji nyuwun ngolan pamuji.
topeng ireng Boyolali nggih. Ake cacahe nggih, ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok lakune nggih, kaya macan luwe nggih. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Amir nggih, sesarengan Ibu Amir sekeluarga. Tari topeng ireng Boyolali nggih ing dalu menika sesarengan Rio Audio Sound System nggih, kolaborasi sesarengan DF Audio Sound System nggih, sesarengan Ardis Production Multimedia Video Shooting nggih. Tari topeng ireng Boyolali mama kersane tambah gayeng tambah meriah nggih, disukani gending-gending nggih. Tapi saderenge pun disukani gending-gending mama, kula badhe nimbali ingkang Darmo Gati nggih, utawi sing nanggap reoke Bapak Jai nggih, sing dugi kali PP nggih. Nggih menika Bapak Amir sesarengan Ibu Amir nggih, kula aturi miyos teng pagelaran sesarengan derek-dereke nggih, kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari topeng ireng Boyolali nggih. Kalian disukani pambukane gending mama niki wonten pamundutan nggih saking Bapak Eko Naila nggih, saking Kali Semut nggih, ngalinang genduk Cisya nggih, ngersake gending ngandu boro dados. Nggih, semoga dumateng Bapak Amir nggih, sesarengan Ibu Amir nggih, sesarengan sing dados pinakanten nggih, nggih menika Mas Farhan nggih, sesarengan estrine mbok menawi derek-derekipun kula aturi piyos pagelaran nyumping utawi nyawer nggih, tari topeng ireng Boyolali. Semoga Mas Farhan. Hujan kerikis ring wayah dalu, aku dinai bisa nggih, matur sembah nuwun. Tak dungano akhir sekini. Oke, siap nggih, matur sembah nuwun. Mergo riko wis ambilan riti, sun gawe mesem masyo ake yang sensitif. Dino hati sing bisa Semoga derek-derekipun Bapak Amir nggih, kula aturi piyos pagelaran nyumping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali. Yo awas, zoto. Asik asik. Hey, oh,
gending pambuka teng wontene tari topeng ireng Boyolali nggih. Nggih menika pamungkasing gending teng wontene tari topeng ireng Boyolali nggih. Amargi waktu sampun cukup nggih. Ayo nduk genduk bali-bali nang panggonane. Yo. Oh ya. Ayo persiapan dilebokno alon-alon ger. Oh ya. Oh ya. Tari topeng ireng Boyolali nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Amir sesarengan Ibu Amir sekeluarga nggih pagelaran ingkang angka kalih. Pagelaran saklajengipun panjenengan kula aturi mirsani Gobiare Reok Setia Kawan Kembar Limo Sugeng Dalu para rawuh Sugeng Amir Sani yo. Nggih, sumangga nggih dumateng Bapak Amir sesarengan Ibu Amir nggih putra putrine panjenengan kula aturi numpak Reok Setia Kawan nggih sesarengan ponak-ponakane nggih monggo kula aturi numpak Reok Setia Kawan alon-alon nggih kalian disukani gending-gending mama. Nggih niki wonten pamundutan nggih saking Cak Miun supir ses Setia Kawan nggih ngersakake gending ojo nangis mama.
Bopo Amir. Sira nanging ilang ayune La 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 le. La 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 le. Oh alah Bopo Amir. Ayo sut ayo. La la le. La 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 le. Nggih, terus monggo ditumpakno nggih. Putrawaya Bopo Amir sesarangan Ibu Amir nggih. Sarangan ponak-ponakane sumangga ditumpakno rek setia kawan alon-alon nggih. Kalian disukani gending saklajengipun mama ngalinang mama lesi nggih. Niki wonten pamundutan nggih saking Mas Jun Singkal Balap nggih ngresake gending ayang-ayang ngeban nggih.
Monggo terus ditumpakno nggih putranipun Bapak Amir nggih, sesarengan Ibu Amir nggih, sesarengan ponak-ponakane nggih jok sampai wonten sing ketinggalan nggih. Ngapunten nggih dumateng para bapak-bapak nggih. Niki sing nyuwun gending kathah nggih tasih wonten 3 niki soalé niki waktune dikengken damel sambutan kali Mas Farhan nggih. Kula tambahi sak lagu nggih. Lagu niki kula damel tang campursari sambutan mantun niki nggih. Ditambahi sak gending Mama. Niki pamundutan saking Cak Mul Cangkrek nggih, gendinge penak Mama. Dung dung anak meduran Mas Arif dados. Nggih, sugeng midhangetaken dumateng Cak Mul Cangkrek. nggih amargi waktu sampun cekap nggih pagelaran Rok Setia Kawan ing dalu menika sesarengan
Rio Audio Sound System nggih kolaborasi sarengan DF Audio Sound System. Ardis Production multimedia video syuting nggih panjenengan kula aturi mirsani Gobiare Reok Setia Kawan Patas nggih yo yo yo. Joko sing becik nggih. Oh, awas yo lo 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 lo. Hei, hey, oh. Yo. Hey, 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 hey. Oh. Lo, yo. Hey, yo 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 yo. Lo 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 lo. Hey, hey. Ayo nger, oke nono selamat nger, awas nger. Aduh, ayo mas, yo. Hey, lo, ayo nger, patas nger, alon nger, yo.
Ayo le. Ayo le. Langsung diangkat le. Ada. Yo. Awas. Ayo, langsung canda ger. Yo. Nggih, makaten para rawuh.